benjang rasa jatuh krami aja kliru pamilih ira aja angger wadon wah aja milik wong ayu kaping pindho milik wong ping telu pangkat derajat iku bisa kanek kambang sesrawungan kapilut mring wicara kang manis manis marmane den prayitna padang bulan kencar-kencar aning latar dolanan ande sirap kang lawan nara sadaya wos sami sudah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dedep tidep prabawane latri sasadara wus mandher kawuryan. Tan kuciwa manise sinanggep sinateng dalu. Gelaring Cakrawala winurut dandelaku paradene masih kebekan caranggana kang sumiwi waraka caraka tanpa cela. Dedep tidep perbawane latri wis ngancik tengahe latri tengahe dalu. Sepi nyenyet datanana kang sami sebawa jroning papan. Bebasan godhog tanana obah samirana datan lumampah. Amung kapiyarsa swantening gongsa ngeliking Widawati lamat-lamat. Kumandang pindha gongso Kyai Madurna prunggahan kulon ingkang dipun pandegane Ki Kasta Adi Prawilo munya ambarung mangungkung silir sumilir amilir srep lamun rinaosaken pindha irining tirta mancendang. Bos pratandha ngancik tataraning binuka wiyaning raga tataning adicara ing dalu menika ingkang sampun rinacik rinata jalma jamaning dumateng sagung kang parawuh Bapak undangan kakung sumadu tidhat kinurmatan para sepuh pini sepuh adi sepuh para alim para sarjana sujana sejaning budi kang tansah sinanding kitab suci wahyuning Gusti satuhu kawula hormati. Langkung-langkung para pangembat pangbating praja tetungguling dusun payung agung kawula dasih. Yen Bapak Kepala Desa Penidon Sumana Prangkat Desa miwah Bapak RT lan RW satuhu kawula hormati. Para sepuh lan pisepuh adi sepuh sumrambah para kadang muda tumaruna pantes toh lamun sinudarsana satuhu kawula tresnani. Saderengipun kawula atur kunjuk dan sami monggo sesarengan saos puja puji puja astara puja tuti kunjuk ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Gusti Kang Maha Agung nggih Gusti Taala jalaran panjenengan ingkang paring sedaya kenikmatan kabagyan kasarasan saengga dalu menika saged pinarak lenggah ngrawuhi papan iki kanthi pinangan rahayu slamet. Datan wonten alangan satuhun napa cumondhok badan panjenengan sowan-sowan.
Sadaringipun rawuh jengandika sami kawula ngaturaken salam taklim dumateng panjenengan sami sugeng dalu sugeng pinarak sugeng hamirsani ngantos titipurnaning adicara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu sagung dumadi salam. Dumateng sagung kang para rawuh Bapak undangan. Sampun jungkat wancinipun kawula dados dutaning Bapak ingkang Mengko Kardi nyuwun Bapak panitia penyelenggara mewah masyarakat Desa Pedon Sakukuban jalaran netepi dinten Minggu wage ngantos malam Senin. Nyuwun Bapak panitia kagungan hajat netepi darmane kang urip tasukuran sedekah bumi mapan wonten ing kuburan Kayen utawi Mbah Kayen siang ngantos dalu. Dumateng sagung kang para rawuh Bapak panitia ngaturaken tasukuran sedekah bumi pangajab syukur ngarsane Gusti Kang Maha Agung. Syukur ngarsane bumi pertiwi kang dipun panggeni jalaran murakapi sedaya makhluk ingkang mapan wonten ing bumi penidon saengga diwontenaken tasukuran sedekah bumi. Mugi minjang sakpurnane sedekah bumi masyarakat Desa Nidon tansah pinangan karahayon slamet berkah saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Dumateng sagung kang para rawuh Bapak undangan. Bapak panitia ngrawuhaken nyan sami boten saged paring pasugatan utawi palenggan ingkang maneka warni. Sagedipun mun sederhana mbok menawi wonten kirang langkungipun paring sugata kirang mirasa dedaran kirang prasaja kula dados dutaning Bapak ingkang Mengko Kardi nyuwun gung samudra pasami kathah jir manungsa kebak ing kakilapan. Pramila rawuh jengandika sami Bapak panitia ngaturaken tasukuran sedekah bumi kanthi hiburan Jawi ingkang sepat hiburan langan tayub. Siang ngantos dalu mangke ingkang kapiji angrawakaken Widawati kal sekawan utawi catur wilangan sekawan waranggana sekawan angka setunggal dados sumaning ayu mirah mirawati mijil saking Bantar Kadipaten Tuban. Dene kekalih diatus sumaning ayu Pipit Patmasari putri saking Leran Kulon Kecamatan Palang Kadipaten Tuban. Dene ketiga diatus sumaning ayu Eli Kasaroh putri saking Kadipaten Bojonegoro. Ingkang ragil Adimas Ayu Ika Putrisari putri saking Kadipaten Bojonegoro. Dasar waranggana catur endah sustri warni lingga busana lamun kinandra pindha golek kencana mencorong cahyane datan berarti pindha widodari ani Jawantah. Kinen lipur para muda ing Santara Jawi ginipun masyarakat Desa Penidon ngantos purnane Gatimina. Kareng muling gongso seni kerawitan Kyai Madurna Prunggahan Kulon ingkang dipun pandhegani Ki Kasta Ampudur Ginarjo Semanding juru pengendang Adimas Soni Pratama dening Wiraswara Adimas Jumani pangracik gending Bapa Waras dening Ketipung Mbodi Amba Gedhi Adimas Dani Saputra. Sedaya kulawarga Kyai Madurna nderek mangayu bagya ingkang ikut kagungan hajat Bapak Panitia ngantos purnane ganti. Ewadene
panyambung swanten inggih ingkang sinebat sound system mijil saking audio Satria Kesamben Plumpang ingkang dipun pandegani Ki Warlin ugi kameramen syuting audio Satria Kesamben kamera setunggal Adimas Adi Sanyoto kamera kalih Adimas Bung Karno dening operator sound system Adimas Hananto Kabatu Adimas Ahmad Wijaya dumateng sagung kang para rawuh Bapak undangan Purwo Madyawasono Bapak panitia miji minangka dados cucuk ing lampah kaplalah pramugari Pranata Besa inggih Plandang Sampur angka setunggal Adimas Hadi Warsilan sambung reja dening kula kalih kawula pribadi Pak Basuki saking Brutuk Kecamatan Idang badhe anata bisa siangan tos dalu mangke mbok menawi wonten kirang langkungipun kula kalih nuwun samudra pasamekatan dumateng sagung kang rawuh Bapak undangan makaten atur kawula saklimalan sapada tembung kirang tujuh prana kula nyuwun samudra pasamekatan pungkasing atur mugi tansah sesanti jaya wijayanti nir ing sambikala manggya karaharjan sak lami-lamina amin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahayu rahayu sagung dumadi salam nun nun dumateng sagung kang rawuh Bapak undangan oreh ning Mbak Ayu Waranggono sampun jengkar saking Sasana Busana tumuju Sasana pagelaran Langtayub pramila duran Langtayub badhe kawulo minangka pambukane Langtayub kati joget gambyong